menika Gumingsiring Wahyu dhateng Adipati ingkang sampun nampi lintiran wahyu saking Demak inggih Sultan Hadiwijaya Gumingsir lumintir wonten Danang Sutawijaya menawi menika pawadanipun menika kadunungan wahyu awakipun piyambak ing kedah sugih petung nglawan kalian tiyang ing kadunungan wahyu menika boten gampil. Iki ora ngrembug perkara wahyu. Ning talering kraton kuwi kudune aku. Aku sing wenang jumeneng ratu ngratoni tanah Jawa. Nggih. Dudu Danang Sutawijaya. Lah nek saiki Danang Sutawijaya kok wani-wanine arep jumeneng ratu, jumeneng panembanan ning Mataram. Kuwi aku sing ora trima. Nggih. Mulane kowe kabeh tak timbali. Sapa sing isih setya bekti marang aku? Aku nodi karo kowe kabeh. Nek pancen kowe isih setya bekti karo aku ora bakal ngakoni jumenenge Danang Sutawijaya ning Kraton Mataram. Menawi kula nyengkuyung kersa dalem Kanjeng Rama Penemban Mas. Menawi kersanipun Kang Mas keniten badhe miyur, kula ingkang badhe nyengkuyung panjenengan dalem Kanjeng Rama Penemban. Aku ki ora miyur. Ah mriku? Aku ki ora wedi. Nanging totoane nyawa. Aku jumeneng ana ing Pasuruan. Ganteni leluhur Pasuruan. Iki totoane nyawa mungsuk Mentaram kuwi. Mergo Mentaram sing jenenge kondange juru merentani sugih petung duwe cara kanggo nelokake mungsuh sing ora nganggo peperangan. Iki awake kudu mikir, utekmu kudu mikir. Ginanipun menapa kasusten panjenengan wonten Pasuruan menika? Dipun adri dhateng Sintena panjenengan menika kondang kaloka wonten Brangwetan dipati keniten ing Pasuruan. Kaya menapa nawu Taramo adri ora sanganggo petung, ora sanganggo petung ingkang baku wani. Kok mung wedi karo wong sugih. Lah inggih. Lah Brangwetan kuwi sugih kekuatan. Aku percaya karo para adipati-adipati Brangwetan kabeh duk deng. Digdaya sekti Mahambara. Yen mung ditanding karo kekuwataning Mataram ora sepiro wae. Punten dalem 1000 Rama. Piye Nger? Nai panjenengan dalem ing sak mangke badhe ngrabasa dumateng Mataram. Kula ugi badhe nyengkuyuh mbiyantu Kanjeng Rama ngrabasa majeng wonten Palagan. Kula dados senopati ning Praja Madiun Rama. Nah, Iki kena kanggo conto iki. Menawi putraku kuwi jejering wanita wae tatak tanggon ing Palagan. ingkang Ora putra wedi ngadepi mungsuh. mboten ajre. Ora wedi. Wantun majeng wonten ing Mentaram. Iya. Retna Dumilah wani maju. Wonten. Nah, nek Retna Dumilah wani kula nggih wani. Lho. Panjenengan kok pundi kok? Ngono ya. Terus pundi? Kowe ronggo keniten lan kowe dipati Pekacang. Nggih. Mumpung kabeh padha mlumpuk ana ing Madiun kene. Lho niki. Nek pancen kowe nyengkuyung yen aku sing ngeratoni ana ing tanah Jawa iki. Nek kowe saguh mbetengi Kadipaten Madiun, Inggih. kowe bakal tak bang. Kula badhe dipun bang. Ya. Kowe bakal tak bang. Nek kelakon besok aku ngregem Mataram, aku pelakon nguasani ana ing Mataram. Kowe sesuk bakal tak jodhokake karo putraku Retna Dumilah. Yo Tengger. Bagus lho, Ngger. Bagus. Punten dalem 1000 Rama. Menawi panjenengan dalem Kanjeng Rama dawuh dhateng kula supados kula majeng wonten Palagan. Kula sendika ing dawuh. Nanging menawi kula ing sak mangkenipun dados garwanipun Paman Adipati Rangga Keniten. Punten dalem 1000 Rama.
manah kula dereng saged nampi. Mulai Kok kowe nampik karo Dipati Rangga Keniten ki apa sing tok tampik? Kirangipun menapa? Bagus lho, coba. Loh, coba. Nggih, punten dalem sewu. golek wong kaya pamanmu Rangga Keniten kuwi angel. Angel tenan nggih. Inggih, kula mangertos. Angel lho pados waos sing rukun 8 niku. Nggih. Wong kaya ngene iki, nggih. Nggih. Sesuk tahun 2026 iki wis ora metu lho, nggih. Mung kari siji iki lho. Punten dalem sewu. Piye. Menawi panjenengan dalem ing sak mangkenipun. Nggih. Menawi tanah Jawi menika sampun panjenengan dalem kuwaosi. Lajeng kula kedah dipun dhawuhaken kaliyan. Dalam itu minjem Menawi kula kedah dipun dhawuhaken kaliyan Paman Adipati Rangga Keniten pramila Rama. Kula dereng saged matur saguh lilah dalem nyen pamit Rama. Naudzubillah. Naudzubillah. Kae kaya ngono kae kadang tuwa. Ora manut, ora bekti karo wong tuwa. Pundi menika? Ikro dalem kados pundi kok? Rangga Keniten, Kula ya aja cilik atimu. Ya pancen kaya ngono kuwi wong nyatane ya ora tau ketemu karo sliramu ya. kula mangertos watak wantunipun Retna Jumilah. Tata lair nampik Keniten. Iya. Namung mak klepat niku pun oleh ngenjepi kula. Ngono kuwi. Tegesipun batinipun menika tresna kalian Keniten. Namung kula menika mendel. Wong abdi karo pendhuwur niku ala meneng becik meneng. Ning nyatane batine putra panjenengan kepencaut kalih. Ning ngaten menika kedah klaten. Witing tresna jalaran sepo ndablek. Ha niku. Kok sepon gablek iki Anggere kepiye? men anggere ndablek terus ora suwe tresna. Ayo mengko anggere kowe kuwi wis kulino srawung karo putraku rak njur tukul. Rasa tresnane kuwi mesti bakal tukul. Nah menika saking ndablekipun ditinggal minggat bojone. Ngonekke wong kok sak karepe Ning dhewe. kula ya trimah mawon kok ditinggal lunga bojo ya ora. Niki perkara ngrembug negara lho niki. Nggih. Nggih kula. Ning kowe janji lho iki ya. Nggih. Janji yen kowe kuwi saguh betengi ing sak mengkone kowe bisa ngundurake wong-wong Mataram. Lho nggih. Aku kelakon bisa ngregem Mataram. Nggih. Kuwi kowe lagi tak jodhokake karo putraku. Kula menika mboten ngame-ame datengipun janji. Mboten ngajeng-ajeng peparingipun ganjaran. Sedaya tumindakipun tiyang ingkang leres menika tentu badhe nampi hukumipun tiyang leres. Nanging menawi tumindak ingkang lepat, inggih tentu badhe nampi hukumipun tiyang lepat. Kula nyuwun kuyung, kula sagah betengi kabupaten. Tegese ayo mati. Kula ingkang sowan. Wasis to. Inggih. Leres Rama. Mundak bagus kowe. Panjenengan menika saged mawon. Lah wong nyatane ya bagus ngono kok Sampun wiwit rumiyin. Meh sami kalih kula. Lho kok. Lah karo panjenengan yo ngalor ngidul panjenengan menika. Sekarang ku melor karo kidul. Padha becik sowanmu Wasis oning Medion kene. Awit pangestunipun Rama Panembahan Mas. Wilujeng sowan kula, bekti kula kunjuk Rama. Ya tak tampa. Kok janur gunung banget. Inggih. Kowe sowaning Medion kuwi mirunggan kapang karo Rama apa ana wigati?
Belum menika giragi kaget menika kok jangkep sangat. Menika rak Kakang Rangga Keniten. Iya. Aku Rangga Keniten. Ora kirungkut. Pasuryanipun. Iki muntas duka-duka iki mau. Oh, iya. Aku yo ora ngerti kok. Tak timbali sawaning Madiun ngene kok yo duka-duka kaya ngono. Kesupen boten kalian kula. Wah, menawi kalian panjenengan rak ki Dipati Pekacangan Sutajiwa niku. Oh, nggih. Sutajiwa nggih kemutan. Sakmenika sampun ganti jeneng. Sinten? Adipati Lali Jiwa. Kok lali jiwa to kita? Lali jiwa kok to wong edan ya kok. Ana apa kowe Kateng sawaning Madiun? Rama Panembahan Mas. Sowan kula menika seduluripun boten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula dipun utus dening Kang Mas Danang Sutawijaya. Diutus karo Danang Sutawijaya. Inggih. Wigatine Sepisan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng Rama Panembahan Mas wonten ing Purubaya inggih Madiun. Ya. Tak tampa mengko sak balimu ya pengestuku aturna karo sedulurmu tuwa. Inggih. Ya. Ingkang kaping kalihipun Rama Panembahan Mas kadhawuhan utawi kaaturan tindak wonten ing Mataram saperlu paring paseksen ugi paring donga pangestu dumateng Kang Mas Sutawijaya ingkang dalem menika jumeneng Panembahan. Ngono. Inggih, Kuwi karepe sedulurmu tuwa. inggih Rama. Aku supaya paring pangestu. Anggone bakal jumeneng Panembahan ning Mataram. Inggih. Wangsulana Rangga Keniten. Wasis Jogosum. Mesine kowe iki bisa krasa lan rumangsa lan ngrumangsani. Yen Rama Panembahan Mas Rangga Jumuna iku tedhak turun Demak Binton. Danang Sutawijaya iku turun sapa? Turun Ki Ageng Pemanahan. Inggih, leres. Wasis Kusuma turun sapa? Turun Penjawi. Penjawi ki wong endi? Penjawi ki wong Wanasaba. Kuwi mbeguru ning Purwodadi. Mbeguru karo Ki Ageng Sela. Dadi asal usulmu kuwi anake wong tani. Wong saka Wanasaba. Njur nganti tekan Purwodadi, gedhemu saiki ning Mentaram. Lah, kowe nyengkuyung karo padha-padha anake wong tani jumeneng Panembahan. Kok wani-wanine ngaturi Rama Panembahan Rangga Jumuna? Cekak gampange. Sik to. Kakang Rangga Keniten. Piye? Gayute karo kandhamu sing dawa mau tekan Wanasaba. Barang ki apa? Lah kuwi sing Nek aku nyengkuyung sing kuwi turune tani njur lupute nang endi? lho, tani iki nek pancen iso lenggula wentas sawah, kuwi ya bakal munggah derajate. Nanging kowe ninggalke jagating petanen, kowe njur ngabdi karo wong, kowe melu wong, uripmu diatur dening wong liya. Lho saiki dumeh kowe duwe rupa bagus, adol bagus, gembagus. Abdi ning Panembahan sing reraton, kowe njur melu-melu kum ratu-ratu. Sing gembagus ki sapa? Sing tani ku rak bapakku, wong tuaku. Apa aku terus kudu dadi tani? Apa aku ora oleh dadi Narapraja? Ya ora. Bukan menanu Jur kan lupute nang endi? Nek aku ngaturi Rama Panembahan Mas supaya rawuh ning Mataram, sing tok anggap luput kok endi? Ora ana lupute. Ning iki pepancasan rampunging perkara iki ning tangane Keniten. Upama Rama Panembahan Mas iku kersa rawuh ning Mentaram, nang yen Keniten kuwi ora ngentokake, ora bakal kelakon.
kosok baline yen Rama iku ora kersa keniten iku nyarujuki bakal kelakon sowan. Becik kowe bali wae, ora usah ulem-ulem, dulemono ya ora nyumbang. Yen ngono supaya Rama Panembahan Mas kuwi kersa rawuh ning Mataram, aku kudu njaluki dipalilah Kakang Rangga Keniten. Rembugmu ora karo Rama Panembahan, nanging karo Keniten karo Adipati Sutajiwa. Nah, lali Sutajiwa. Iya. Neng wong loro iki. Apa? Sutajiwa ora Sutawiyasa. Sutawiyasa kok ngono. Yen ngono Iki luwih becik kowe bali ora sah nderekke Rama Panembahan Rangga. mengko dhisik to aku kuwi utusan, aku kuwi diutus. Yen aku bali tanpa kasil terus kepiye? Lah karo matur apalane Rama Panembahan Lah ora ngono sida matur to. Jare aku kudu nyuwuni dipalila marang sampeyan karo Kakang Rangga Keniten. Saiki aku njaluk marang Kakang Rangga Keniten, Kakang Rangga Sutajiwa. Ngene. Yen Rama Panembahan Mas tak aturi rawuh ning Mataram. Aku wil nembung wis apik-apik lho. Entuk ya. Ora. Aja ning kene rembukan. Wasis, Mergo kene iki papane wong Pasuwanan dudu papane wong Padu, ra nggih to, Rama? Rangga Keniten, Kula aku sing bakal paring putusan. Wasis, Inggih, kula Rama. yen Danang Sutawijaya bakal jumeneng Panembahan, aku sing ora lila. Sutawijaya bakal nyuwun pangestu marang aku ora bakal paring pangestu. Saiki kowe bali yo. Matura karo Sutawijaya. Yen aku ora bakal paring pangestu. Bali yo. Menika kadosipun kok klentu tampi. Anggenipun Kang Mas Danang Sutawijaya menika jumeneng Panembahan wonten ing Mataram menika mboten badhe ngungkuli panguwasipun Rama Panembahan Mas wonten ing Medion. Yen Panembahan Senopati wani jumeneng, wani ratana ning Mataram, kuwi tegese bakal neranyak karo aku. Kuwi wis wani ngungkuli aku. Aku jedring wong tuwa. Saiki Mataram ya ben Mataram, Medion ya ben Medion. Aku ora ana urusane karo wong Mataram. Mila anggen kula sowan menika pun utus supados Rama Panembahan Mas menika kersa paring pangestu rawuh wonten ing Mataram. Nek aku ora gelem. Nek aku ora gelem terus kowe arep ngopo? Nek ora kersa ngopo? Disampun menawi mekaten. Nek ora kersa kepiye? Arep ngopo kowe susah? Ora ngopo-ngopo. Ha, bali, saiki bali. Ayo engko dhisik to. Wis cukup to, wis cukup Rama Panembahan Mas ora kersa. Aku bali ora perlu pamit karo kowe. Lho. Angusane Kang Mas Rangga Keniten karo Sutajiwa ya. Hah? Asik. Gelem bali ora? Gelem bali ning Mataram apa ora? Apa ora? Nek aku ora bali ngopo? Aku ora gelem bali ngopo? Ora gelem bali, tak rembug cara alus kowe ora bali, minggat mati apa? Lapar kawat kenceng penjalin, ngalon-alon Medion, papan rembukan wasis wong tuwa karo Keniten. Tak anteni lo ngalun-alun. Wis tak godhake marang kowe lho ya. Wong sapa bodoh kowe Rangga Keniten. Ya tahu, Bro. Mane
ora mosok kecekel nek kowe wis gliak-gliak kaya Janaka lagune. Gelo, kowe gelo. Hah? Kowe gelo tak tutke. Amenyen menika ya pangusak sutok sik Jaya Jawa. Adipati Wasih Jaya Kusumaya sing sigrak ora ming lemer kaya ngono kuwi. Apa ngelih panjenengan? Apa ngelih? Ngelih apa meh nganggo nguseng-nguseng daging sapi karo tomat. Kok. Aku ora komanan urange mau. Saru to panjenengan niku. Saru to. Tapi kaya ngono kok diomongke nang kene. Ya ora apa-apa. Ling godhog endhok ki dicampur lading. Lho. Kok iso? Tekan nggon suguhan ki garek nyeparuhnya. Jo. Lah niku tumi. Wis. Ngono rembuken dhewe nek ngisruhi aku. Hei. Mriki mawon panjenengan kok nututi kok njuran balian nanti. Tanggung jawab panjenengan tanggung jawabe sapu kawat ing Medion mila pundi panjenengan. Sapu kawat nggih nyocok sampean apa pripun? Lho, tegese menika ora panguwasa menika sampun dipun pasrahaken kalian panjenengan. Ha nggih. Agene kok arep miyur arep bali Wasih Jaya Kusuma kudu bali ning Mataram. Sing miyur niku kula napa sampean? Lho panjenengan. Sampeyan ora miyur. Ora. Nek ora miyur ya wani rabi meneh. Perkara niku sesuk mbuh. Wis. Kowe kuwi nek dikandhani mau kowe kuwi terus mbubu bali ning Mataram. Ora ana lelakon kaya ngene iki. Anggonku swana ning Medion kuwi kanthi cara sing becik, cara apik, mertamu. Apa ana? Tamu kok tok tundung kon lunga. Ngono kuwi carane Medion. Nek kowe ora ngeyel ora kowe kudu bali, ora bakal aku kaya ngono kuwi. Lho sing ngeyel ki sapa? Rama Penemban Mas kuwi wis paring pangendikan nek ora kersa ning Mataram, ora bakal ngestreni jumenenge Penemban Senopati. Yen aku iso njlentrehke perkarane, aku bisa mesrekke yen Rama Penemban Mas kersa rawuh ning Mataram. Ning kowe do ngruwus. Apa kowe tau sing saiki sing dadi Panguwasa ning ngatane panguwasa ning Medion? Kang Mas Rangga keniten karo Sutajiwa. Hah? Panguwasane Rama Penemban Mas ning tangane Dipati Rangga keniten lan Sutajiwa. Nek ngono kowe iki arep ngluwihi panguwasane Rama Panemban Mas. Mundur. Mundur. Mundur ya mundur mengko dicalon. Rembukan rampung. Rembukan kuwi tek rampung. Pres. Coba lah penjalan, coba. Keparan. Ngejak palaran kowe. Sira wasesaya kusuma. Kandhaku sira perwira mantem tenan ya ketapno jeneng wong perang ki ngono kuwi japa mantra aku ora bakal kikrek mara maju sing lena Hei!
Ayo, dipun loro. Loro. Ayo. Saya ketemu lawannya wong sekti. Acep kono rombo keniten Sukojiwo. Ayo. Ayo. Gampang loro. Wis Kiai. Tundung nyawa. Tundung apa? Tundung nyawa. Iya. Ayo. Pancen kowe wong sekti pusaka Kadipaten Pekatangan. Ayo tampanono. Ayo. Tamakno. Ya. Ora sepi ngono. Pandhen kuno ora gelem bali ning Mataram. Bakal wani-wani karo wong Brang Wetan. Kulo ngerti kasektene wong Brang Wetan iku koyo. Aja bunga. Girang-girang gumuyung brewa Mataram. Matur kersane Rama-Rangga Jumena. Yen Mataram saiki mundur. Mataram mundur. Mataram mundur. Matur Rama Penemban Rangga Jumena. Nungkule Mataram. Rama Penemban Rangga Jumena kang bakal jumeneng ratu Mataram. Lakon jumeneng ratu ning Tanah Jawa. Kowe mukti aku munggah derajate bakal mukti ning Kadipaten. Untuk atur usane Rama.